info rak piring sing murah, Mbak. Tak kasih rak piring 1.400.000 Mas. Di barang iki. Iki Mas barangnya ngene iki. Oh, 6 pintu ya. 6 pintu to Mas. Iki rangka putih. Heeh, jajal delok jerone, Mbak. Jerone ngene iki to Mas. Oh, ya ada lawuh Iki iki ya. digawe ada lawuh, Heeh. anti totor, anti rayap Mas. Oh iya, terus ngisor iki piye iki? Ngisore yo ngene iki to Mas. Engko enak pegangane, Mbak ya. Iya Mas, engko lek arep dikirim di Oh pasang iya, kok. tempat piring Iki digawe gelas. tempat piring gelas e sendoke ning kene. Oh iya. Lah terus sing rongko ireng enak, Mbak iki. Sing rangka ireng yo enek ngene iki Mas, rangka ireng. Padha ki regane. Regane padha 1.400.000. Iki digawe tempat magicom. Ada colokane barang Mas iki. Oke, lah terus engko promo gratis ongkirnya ning ndi ae, Mbak, kira-kira? Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura tak kasih free ongkir Mas. Lah terus cara pesen iki piye iki? Yo cara pesane wis digoleki ning TikTok jenenge Najwa Mebel Madiun, diklik kok di ACC admin Mas. Oke, siap.